Ora kalah tonggo mbih darane kowe aja melu mendem ya kok ora nek sing arep mendem jaluk lagu maju mengarep nah dia kayaknya ya mendem nggih maju mengarep sing mendem maju jaluk lagu ora mbok kecocok. Aku arep jaluk sajen. Mangkon kerja arep jaluk sajen ora umpan kan Dogun. Yo iya, yang arep jaluk sajen. Iye sajenku sing gede-gede iki. Janji ora ki ora marem nyonggo. Lah iki sajene dalane nek ora umpan ya ora dadi kayaknya. Yang anu dia foto maksudnya kayak fotone kayak nang kene iki. Sajene iki. Ngoten wae. Mulane esok melu kanggo maneh menuman. Dong. Ayo kok lagune kok. Yo sing jaluk lagu jarum-jarum melu joget. Yo yo yo. Sing dhewe kan mikir ora gue. Apa ya ya? Kita saksikan bareng bersama dari Pak Gulban Rusunan Karangan Campur Sari Wangju Turonggo Puto yang dipimpin dari panjenengan Mbah Slamet dari Podore Rantai 05 RW 02 Petanaan Kabupaten Kebumen. Saat didukung dari pengeras suara Dewa Song audio yo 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 oh yo yo yang mau ikut meramaikan ayo silakan kau meramaikan tapi jangan bikin rusak ya. Nah, bahaya nanti kena sanksi berbahaya. Ayoan apa dari Bang Bambang untuk masuk di arena lapangan. Ala orang samudra maju kabeh belokan lakono dirapet teh. Gue iki babi jarum-jarum kok jadi jarum-jarum Ini. Jan rikara joget iki jarum-jarumnya ya kan. Gue jaluk lagu apa Mi? Ya, Mas. Anu nek jaluk emang nang kaya areng dalang ya. Mantu kayak bareng kaya. Jalukannya apa gue? Ana sing jaluk jarum-jarum, ana sing jaluk bodang heli. Mbak Bambang jaluk apa? Anu ya Mbak Slamet. Hano manopong. Caritan. Terus nang Wayang. iya mau Wayang Jawi. Wayang Jawi. awas pada mendem kabeh ya nek ora mendem ora rampung Raja
Jajit nuning di kados pundi buku prajurit sering padepokan modern tinggal sidang gandeng ya jo banter yo Cantut tumada ngalam terus ketik awus kobok gede jroning praja